Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya ini saudara, ketemu dengan channelnya Joyo Kiwi. Di kesempatan kali ini saya bersama Mas Bagong. Halo, selamat ya ini Mas Bagong. Halo, selamat ya ini Mas. Ayo, apa kabar di kesempatan kali ini Mas Bagong? Saya dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan W3, waras, wareg dan wilujeng. Wah, waras, wareg dan wilujeng. Enggak Mas. Ini ada apa toh saya kok diundang di sini Mas? Sampai tak undang di sini untuk klarifikasi. Loh, klarifikasi piye toh Mas? Lah ya supaya tak jagongan loh ya, jagongan. Intine ngene Mas Bagong. Intine dhewe nggih konten sing intine omong-omongan. Nah, Bagong iki sakjane anake sapa? Asale kok ngendi? Ngono lho maksudnya takok ngono. Sampeyan asline omahe ngendi? Aku ki yo ngene Bapak Semar. Karangkadempel. Oh. Nek Karangkadempel, Karangkadempel iki ngene. Ben Pak Depuane Kang Semar. Oh. Bapak Semar. Ayo Bapak Semar. Sampeyan ngomong dhewe Mas, ya aku ngomong dhewe, engko sing nyauri sampean. Lah kowe kok omong-omong sampean? Iya ngene iki nggih konten lho kok. Enggak Mas. Mas, aku sakjane omahku ya aku ki anake Semar. Oh, anake Semar asli ya Semar padha Petruk karo Gareng. Lah aku ki asline ngene Mas, jamane sakmono ki critane ngene ning wayang ki. Piye critane piye crita. Critane aku ki jarene kedadian toko ayang-ayange Bapak Semar. Jaman nalika sakmono ki Semar kan didoake kok kayangan tumuju nang dunia. Nang dunia utawa neng pokoknya neng bumi. Oh neng bumi. Ya paham. Tidak neng bumi. Karo kae kakangane. Karo kakangane jenenge Tejo Mantri. Tejo Mantri. Sapa kae jenenge? Jenenge Togok. Oh Togok. Togok